Citraksa kasimbian kowe minggatokno marai watuk aku kowe guyu aku marai watuk ora wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke sencaki golek dalan liyane le ora Anakku lanang Gatot wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antarja wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antasena piye Pak Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe kowe ngerti ora le apa sebabe kok kaya ngono malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten inggih Rama nadyan ingkang putra Punantarja semanten ugi kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama ngerti yo ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu lho gadah damel mantu yo gadah damel mantu Rama yo pancen mengkono rembug wis dadi kencan semayan ya wis dadi mungkari tempuking gawe dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati manten wedok saka Madukara menawi ngaten Rama Kyai badhe pisanan kalian Paman Janaka pancen bener lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa ngerti dina iki aku arep ndhawuhke wong kocluk dina iki aku arep ndhawuhke wong edan gandeng Gatotkaca kowe wis padha mangun bebrayan wis padha mangun Bali Wisma Antarja ya wis mangun Bali Wisma sing urung nambut siraning akrama urung dadi manten ming Antasena mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene mergo aku bakal duwe gawe mantu wonten sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena wah ngopo malah mecicil kose Pak aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsani aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodho. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal ngladeni karo aku mergo kahananku sing kaya ngene mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo tekan jaman apa wae jomblo ya apa dhewe ora duwe bojo ora apa-apa Antasena piye kakangmu wis duwe bojo loro-lorone kang manggono gawe mareming wong tuwa saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane apa kowe ora kepengin duwe anak apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena nek dipikir ya pengen ning lah apa ana wong wedok sing gelem karo aku gelem alake jlamprung si Janakawati Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepet karo aku. Nek nganti wong ngambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku.
Aku gelem ya mesti lakoni nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anaké Werkudara. Kono lunga sing adoh, aja ngaku anaké Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didane Werkudara nek sapa anake Mujiman ngono piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo ngopo? Sawangan. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabekke.